karo aku. Berterima kasih karo Bapak tuan Matur rumah. nuwun. Bapak Bambang sak keluarga. Bapak dikirimi udan iki mertandakno yen adem ayem penggalihe. Nggone duwe gawe, muga-muga sak bubare nanggap ketoprak. Bapak Bambang ya tetep sukses nggone ning Jakarta. Amin. Temantene ya tuntut nganti besok temekane akhir. Amin. Pindho mimilan mintuna. Ya apa ngerti lantaran ketoprake Mas Pardi Candi. Sombet nanggap toprak neh. Nek mantun anake wedok meteng. Lho kok diapakno kok meteng? Alah nek tekok gedhe tuwek nek takok. Diapa-apakno lalah urusane kono kok. Arep meteng arep ora urus-urusane kono. Manak. Heeh, manak syukuran nanggap ketoprak iki neh. Toprake Pardi Candi. Heeh. Langen budaya. Yagane Mas Praja CS to. Ketoprake rupane ya kaya mau. Dagelane Ketoke aku tok. Kok aku kowe tok yo? Lah kowe iki Agustus wis mati kok kowe. Lho nek aku ora kesusu long. Lah kene. Nek mbok selip ora masalah. Ngomong mati nek selip-selip. Wah ya ngono. Aja sing mbok dongak-dongakno Bapak Bambang tok. Ya piyayi kene sak kiwa tengene. Sing nom-nom cepak judone. Sing tuwa-tuwa panjang yuswane. Ado saka bilaine. Allahumma asin. Dadi upama wong ndung nek iki lara tenan nek iki. Nek lara apa? Lah biasane mbok cekel mbok unggahne mbok kerwek mbok dokno iku masalah. Allahumma amin. Lah ya amin budekno kok. Ada asin. Lah ya kuwi salah. Sing bener ki Allahumma amin. Ora ana wong ngomong Allahumma. Lah iya iku bener. Lah ya Allahumma asin. Lho, kuwi asin ngono. Lah ya kuwi salah. Sing bener Wis salah dapurmu kok. Ha iya mula kuwi. Apa nek awake dhewe wong Islam? Islam. Kudune ya uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Loh, kok kemulan? Aduh. Wong kene uluk salam kok. Uluk salam ku wajib. Wajib. Lah kene wis ora nek takon. Iso kowe salat. Lho. Iki piye ta iki? Ngenyek wong. Bapakne salat ora iso. RT nggonmu nggih langgar pira? 1. Wah, aku toke 4. Lho, RT nek 4 langgare. Lho, omonganmu wong sugih. RT nggonmu urunan wong pirang-pirang. Langgare kemaki. Ana langgar bentuke ngene. Iku langgar ape ambruk, Nyok? Apa ape ambruk? Aku tok gawe 4 ngarep omah kiwa teken loro. Mburi kiwa teken loro. Omah kuwi ning tengah-tengah diubengi langgar. Lah ndang lo tau salat. Nganti iki urung blas salat urung tau. Lho, ora salat ki piye? Lah piye ku nek aku salat ning nggon kiwa kono langgar sing iki nesu. Aku salat kene nesu. Kono tak nggo salat ya nesu. Lah dadine timbang nesu kabeh wong gak salat aku. Lho cah iki apa edan menawa? Apa edan untukmu suwek kono? Ora ono. Wong